Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu Guru SD Negeri Sendang Mulya 03 saha rencang-rencang kula tresnani. Ingkang sepindhah sumangga kita panjataken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa, ingkang sampun paringi kesehatan marang kita sedaya sehingga kita saged kempal wonten acara punika tansah sehat walafiat. Dinten niki kita sedaya dipun rayakaken dinten kemerdekaan Indonesia ingkang ke-76 tahun. Mugi-mugi rakyat Indonesia saged sesarengan nglanjutaken perjuangan pun pahlawan ingkang sampun nglampahi kita sedaya. Wasana cekap semanten atur kula bilih wonten klentha-klentu enggenipun kula matur nuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.